maneh karo kita. Kita tim mriki ajeng ngrungokake podcast saka Mbak Emma lan Mbak Malva. Langsung mawon nggih. Sedurunge kula ajeng takon Dek Mbak Malva. Pernah mboten sih ngalami hal-hal kejadian sing medeni menurut sampean? Pernah, pas kuwi arep gawe pentas di acara pentas kelas di aula. Pas kuwi iki ngepasi malam Jumat. Pas kuwi jam 6 awake dhewe dikumpulake di aula. Nah, sekelas niku ayam-ayam ae. Pas kumpul to, acara ki ada kendala siti-siti. Aku gak bakal nyongkol sampai acara niku ambane bar magrib. Pas kuwi iki yo gak ketok mendung iki gak ketok gelap pas ning aula. Ketoke jek terang lho gung peteng. Pas arep balik to iki ana acara foto-foto bareng. Aku kan balike karo kancaku. Pas kuwi iki kancaku ki wis wanti-wanti. Balike jam piro? Kan aku ngomong manut dhek. Pas kuwi iki kabeh padha wis foto-foto. Aku ki delok to. Dhek iki jek foto-foto karo kanca-kancane. Ning kono iki enek kelas 11 karo kelasku 15. Nah, iki ki kanca kelasku. Pas kae ning mripatmu aku jek awur kowe kan. Foto-foto bareng. Yo, pas foto-foto jek aku. Lah besok aku karo kanca-kancaku ndelok hasil foto nek ujug-ujug Malva wis gak enek nang ngandengku. Aku kaget karo kanca-kancaku. Nah, pas gue ceritane ngene. Aku kan nganu to, delok 11 kok wis entek wong iki. Aku mikir, aku wis ngomong aku, ayo balik, iki wis koyo wis beres wengi. Tapi kancaku ki ngomong, "Sik foto dilut." Lah aku foto to karo Emma iki, karo kanca-kancaku. Pas tak delok ning mripatku 11 iki garek 5 wong. Nah, 5 wong kuwi gak enek kancaku, makanya aku cepet-cepet tak kira kancaku wis metu. Pas kuwi kok ngepasi pas aku foto, aku ngerti kancaku nggawa tas mudhun kok tangga. Nah, aku cepet-cepet to njimuk tas, ditakoki karo kancaku, "Lha ning ndi mau?" Aku arep balik soalnya bareng kancaku wis ning parkiran kok ngenteni. Pas kuwi aku padahal pamit karo Emma, karo kanca-kancaku pamit. Pas kuwi iki aku langsung medun dhewe posisi bar magrib kuwi peteng. Ning kono iki cuma enek dhewe kelas 11 karo 15. Nah, pas bar medun aku delok wis petengan, aku nglewati lorong. Ning kono kok lorong sing enek kembang-kembange sing enek Lorong dhisik wi. kuwi gak lorong tapi kaya sing ngarepe kelas 12 ki lho sing ngene sing kembang sing ngarep kelas gede. Ngarep kelas gede nek Nah, green kuwi kan aku lewat kono. Aku ki kok gak kepikiran lewat sing kapsis kayak tapi ki kan aduh to. Makanya aku langsung lewat kono. Pas metu ke aula ngisor, aku delok ning gazebo kuwi enek cah wedok lungguh nggawa klambi pramuka yo dhewe. Aku ora ngurus kan. Tak kira ki yo wong kelas 11. Ning aula kan tak diloki 11 wis gak enek blas ya, cuma 5 orang wi pengurus. Pas aku medun marane parkiran, mlaku dhewe ki enek manuk. Munine ki wis kaya wis medeni wong ngono to lho. Ning kelas-kelas ki wis enek bisik-bisik sing ya wis lah ya enek wong rame ngono. Aku ki wis kaya mikir lah ya pokok ki ya iki wis wayahe wong basa ngono kan. Pas arep nyedaki parkiran kuwi ki aku krungu suarane wong-wong omong-omongan. Tak kira ki kelas 11 rame to. Basa tak parani ning parkiran sedake 11 keke genek sapa-sapa. Tak pikir yo ning ngene kae sing parkiran sing jembar kae. Aku ngorono. Montore kancaku wis genek. Lho, tek genek wong sepi, bener-bener tibane kono aku dhewe. Aku ning kono dhewe. Kuwi posisi weteng garno batuku ki garek 2%. Garno aku ki mlayu to, mara lewat omahe Mbak Ai sampai teko lab kimia. Aku lewatin lab kimia. Pas ning lab kimia ki
aku nelpon kancaku kuwi. Di telepon si aku ngene kok. "Kowe ning ndi?" "Aku ning aula lho, Cik." Adek ngomongno terus aku, "Lha ning ndi?" Aku kan ngomongno to. Lah kok HP ku ki mati pet. Langsung mati, ngedrop. Bar ngono. Delok sudut pandangin Mbak Emma iki pas kuwi kowe posisimu ning ndi? Nah, pas kuwi kan aku lagi goleki mbek kanca-kancaku. Nah, pas posisi kuwi Malva iki wong iki gak pamit ning awake dhewe, tapi ning anune Malva kan mau pamit awake dhewe, tapi ning awake dhewe gak enek wong cucuk langsung ilang. Ya, cara mono nek wong ki langgek ngalih mesti koyo jek enek buka lawang apa ning tangga. Wis lagi enek wonge, bahkan kancaku ndelok langsung ndelok ning balkon aula kuwi. Wis bener-bener wis gak enek wong mbok mlaku nang ngisor, mbok apa gak enek blas. Dadi wonge koyo wis ilang ngono. Koncoku wis nyeluk-nyeluki nang ndi-nang ndi, siapa sing Malva, gak enek sing apa jenenge gak enek sing roh. Terus bar kuwi akhire aku karo koncoku langsung medun. Nah, bar kuwi Malva wong mbayu kok parkiran. Ya, wi aku posisi saka lab. Nah, pas ning lab kuwi aku delok kanca-kancaku ki wis mengisor. Terus ditawa, "Loh, malah nyapa kok dhewe rono?" Aku malah ngerti kancaku wis medun, aku ngomong ngono soalnya emang ngerti kancaku wis medun banget. Kancaku padha keweden to, soalnya wi tibake malam Jumat. Aku gak iling aku iki dina Jumat lah. Lah bar ngono, aku kan neng aula sing ngisor to. Kancaku wi lagi medun wi. Loh, kowe ning ndi? Lah aku ki lho ngerti kowe iki medun. Aku ngomong ning kancaku kuwi. Kancaku ngomong, "Adik mau ki padha ning aula kelas 10 tibake ning kono ki jek ning aula kabeh kelas 10 Tapi pas ning mripatku kae kelas 10 ki wis gak enek blas gak enek wong. Tibake pas kancaku medun dhek ngomongi lah kabeh jek ning aula. Tibake aku ki medun dhewe gak enek kancane. Bar ngono sisi sing tak ambil kudune aku gak gegabah marang mengisor tanpa nilpon kancaku sik. Si aku takok pas kowe delok negasi buat cap pramuka. Lah pas kuwi dina Kamis apa dina Jumat? Kan ngomong malam Jumat. Jadi kudu dina Kamis, seragam iki to. Jadi kan pasti kan kowe delok mong pramuka. Berarti kuwi oga termasuk 10 Itu wis ana sing janggal ket kuwi. Berarti kuwi wong liya, oga pas 10 kan otomatis kan gak enek ta wong liya sing sekolah sampai jam yang mono wis e. Kan boleh kabeh. Heeh, pomene kan ekstra raka barang kan Gak mungkin dina Kamis. Heeh, Dina Kamis. Jadi kuwi sapa? Sing temen aku ini negasi kuwi cah piro? satu. Dewi, Dewe ning gazebo ki dhewe dolanan HP. Tapi aku nunduk. Iya, Jeneng dolanan lontas. HP. Iya, jeneng lontas. Lah Sikile dikek dhuwur. dhuwur. Kene Oh, Ini, oh nggih. Heeh. Lah pas jarene kan pas kowe gak ono kanca-kancamu kan goleki nyeluk-nyeluk kowe. Apa gak krungu? Kowe apa gak krungu? Ora krungu, gak enek sing nyeluk aku. Pas kuwi ki aku medun dhewe, kancaku kan enek sing ngomong kowe arep ning ndi mal kuwi kan. Aku baru ngertine kancaku kuwi gak enek sing nyeluk aku blas. Soalnya aku cepet-cepet mikirnya kancaku ngenteni ning parkiran dhewe. Lah bar kuwi ki aku ki yo ngerti dia iki medun, makanya aku nyusul dhek, tapi tak susul ki gak enek wong ning parkiran. Lah pas kuwi pok guru-guru wis mulai kabeh. Wes mulai kabeh. Loh berarti